Ayub 3:7. Kamulyaning Allah ana ing alam jembar. Sugeng injak pedal menika kawula badhe nglajengaken maos kitab Ayub. Iki menika saking Ayub 3:7. Kamulyaning Allah ana ing alam jembar. Nyoto iku ndadekake gumetering atiku nganti jingkat saka ing panggonane. Rungokno gumbluduking swarane ludhup kang metu saka ing tutuke kang linepasake ing saurting jembari langit lan uga kilate menyang ing koncot-koncoting bumi. Sawise mangkono panjenengane kaderekake ing swara gumruduk swaraning kaluhurane. Menawa swara iku keprungu, panjenengane ora ngeman gedheke. Gusti Allah ngedalake swara gumleger kang ngibat-ibati. Panjenengane nindakake pakaryan agung kang ora kena ginayuh ing kawruh kita. Awit dene salju dipangandikani tiba ing bumi lan marang udan deres sarta udan kang gumrojok dawe dereso saben wong tangane katalenan lan kaparingan cap supaya kabeh wong nyumurupi pakaryane. Kewan alasan padha mlebu ing papan pandeliane lan mapan ana ing guwa-guwane. Prahara jumedul saka ing gedhonge lan hawa adem saka ing kor. Napasing Allah njalari dumadining es lan lumaing banyu dadi jendhel. Mega dimomoti banyu lan mendung mencarake kilate. Kilate nuli nyamber-nyamber menyang ing ngendi-ngendi manut ing sapi pedhae. Lan ana ing bumi nindakake kabeh kang kadhawuhake. Gusti Allah damel supaya bisa nggayuh tujuane kagem lubak isining bumine apa kagem babarake sih susetyane. Iku kabeh rumakno ing Ayub menengo lan gatekno marang kaeloan ing Allah. Apa kowe sumurup kepriye anggone Gusti Allah paring tugas marang iku kabeh lan anggone nyunarake cahyane saka ing mendunge. Apa kowe ngerti bab lakuning mendung lan bab kaeloane kang maha mirsa. Kowe kang krasa marang angeting panganggu menawa bumi meneng margo kena panasing angin saka kidul. Apa kowe bisa ngubah mega dadi cakrawala kaya panjenengane nganti padhet kaya pangilon citaan. Aku padha kandhanana. Aku kudu padha ngunjuk apa marang panjenengane. Awit aku ora bisa ngunjuk apa-apa jalaran kapetengen. Apa ana kang bakal nunjuki uninga menawa aku arep duwe atur? Apa wong tau kandha menawa kepengin kasenakake? Saiki pepadhang ora katon marga kapetengan ing mendung nanging mengko tinempuh ing angin banjur resik padhang. Saka ing sisih lor ana sunar kang kaya emas. Gusti Allah paling utan ing kamulyan kang berdiri, kang mau kuasa, kang podo ora dak mangerteni, iku gede pangwaose lan kaadilane, sanajan sugih kabeneran, ewas mono ora nindes, mulane diwedeni dening wong, sarta saben wong kang rumangsa wicaksana, iku ora diperduli.
Kawula lajengaken Mas Ayub 3:8. Pangwasaning pangeran ing sajroning alam jembar. Pangeran Yuwa banjur paring wangsulan marang Ayub saka ing sajroning prahara. Pangandikane, sapa to kang gawe petenging pepesten kalawan pangcap kang tanpa pamikir. Moro mantio dikaya wong lanang. Sira sendangu ingsun unjuk ana pratela. Sira ana ngendi nalika ingsun nalesi bumi? Munjuk menawa sira mangerti. Sapa kang nentokake ukurane? Sira rak sumurup wit apa kang mentang tali ukurane? Kaula ambal malih. Tuwin sapa kang mentang tali ukurane? Pilar-pilare tumancep ing ngendi? Lan sapa kang masang watu pojokan? Ing nalikane lintang-lintang esuk padha asupa rena bebarengan. Tuwin para putraning Allah padha asura-asura. Sapa kang mendung segara kalawan pelawangan nalika lagi umrasa metu sapa ing guwa garba? Nalika sun karyake mega minangka sandangane, duwe pepeteng minangka gegedhonge. Nalika ingsun nemtokake watese sarta memasang selarak lan lawang, nalika ingsun ngandika tekan ing kene bae aja priwat ana ing kene alunira kang gumunggung bakal padha katambak. Ing sajroning urip pira apa sira tau ngundang marang gagat raina lan renahake bang-bang wetan supaya padha nyekel poncoting bumi sarta ngebutake wong duraka. Bumi mau banjur salin rupa dadi lempung kang diecap samubarang kabeh awujud kaya busana. Para wong duraka padha kailangan pepadhane. Tangan kang kaacungake katugel. Apa sira wis bisa tumurun nganti tekan ing atuing segara? Langgus dlajahi dasaring samudra raya. Apa gapuraning pati wis padha katon marang sira? Sarta apa sira wis ndeleng lawanging teleng palimengan? Apa sira mangerti jembaring bumi? Caritakno menawa sira wis nimurupi iku kabeh. Ana ing endi dalan kang anjok ing papan padununganing pepadhang? Lan ana ing endi pernahe pepeteng supaya sira banjur bisa merenahake ana ing wewengkone dewi-dewi lan nimurupi dalan-dalan kang anjok ing padunungan? Mestine sira wis sumurup amarga nalika semono sira wis lair lan wis akeh cacaing dinaniro. Apa sira wis mlebu ing gedhong parawatane salju sarta apa wis ndeleng parawatane bidan krikil kang ingsun simpen kanggo ing dina karubedan kanggo ing mangsa pacampuan lan perang? Ana ing endi dalane menyang ing papan sumebaring pepadhang lan papan pencaring angin ing salmaing bumi? Sapa kang karya ilang-ilaning udan deres lan dalan kanggo kilating buduk supaya tanah kang ora tinggoni ing wong lan ora-ora kang suwung padha podanan sarta supaya pasamunan lan tanah kang mudes padha kawargan apa dene suket-suket padha kumpul seger? Apa udan iku ana bapakne? Sarta apa kalau ambali malih? Sarta sapa kang nganakake tetesing kebun? Es iku metu saka ing guwa garbane sapa? Lan kebun kang jendel ing langit iku sapa kang nglairake? Banyu jendel nganti kaya watu lan lumaing samudra dadi atos. Apa sira bisa
gundeli talining lintang wulu lan muculi bebandaning lintang wulu apa sira bisa ngetokake lintang bimo suci ing kala mangsane lan nuntun lakune lintang prau sak anak-anake apa iya nyumurupi kaula ambali malih apa sira nyumurupi pranataning langit sarta netepake anggone merintah ana ing bumi apa sira bisa ngulukake swaranira nganti tekan ing mega temah sira banjur kebanjiran apa sira bisa nglepasake kilat temah padha samber-samberan kalawan celatu marang sira sandika sapa kang dunungake kawicaksanan ana ing mega utawa sapa kang paring budi marang mendung sapa bisa ngitung mendung kalawan kawicaksanan lan sapa kang bisa nyuntak pejuning langit nalika lebu jendel dadi logam tuwin prongkalan lemah padha lelengketan dadi siji kawula lajengaken maos Ayub 3:9 apa sira bisa golekake memangsaning singa wadon lan bisa marmake marang singa enom menawa padha mendek-mendek ana ing buane menawa padha ndingkik ana ing grumbulan sapa kang nyawisake pakaning gagak menawa anake padha sesambat marang Gusti Allah padha klambrangan marga ora ana pangan sira apa sumurup wancine wedhus gunung duwe anak utawa apa namatake menjangan anggone ngarani apa sira bisa ngitung pirang sasi anggone meteng sarta apa bisa nyumurupi ing kelake anggone nglairake anake kalawan jengking lan banjur netokake isining guwa garbane anake padha dadi rusa lan gedhe ana ing ora-ora padha lunga lan ora bali marang mbokne sapa kang ngumbar kuldi alasan utawa sapa kang muculi dadunge kuldi ing ora-ora ora-ora kang sun paringake dadi papan padunungane lan tanah asin dadi pasabane ramening kutha dipoyoki ora krungu swarane kang ngiring banjur golek pangonan ing gunung-gunung lan luru samubarang kang ijo apa banteng gelem teluk marang sira utawa gelem turu ing sacedhaking ambenira menawa bengi apa sira bisa meksa banteng nunut kalenaning lupu kalawan teluan utawa garu bumi ing lebak netutake laku nira apa sira pracaya marga gedhe karusane utawa banjur sira pasrai pagawean nira kang abot apa sira nemtokake yen bakal mulihake pametuning bumi nira lan nglumpukake ing papan panton nira manuk unta kekablak kalawan bunga nanging apa lar lan mulu iku mratelakake katresnan awit ndoke ditinggal ing lemah lan diethokake sarta diangremake ana ing paweden nanging lali menawa ndok mau bisa kapidak ing sikil lan kailes-iles ing kewan alasan pangreng kuwe marang anak-anake keras kaya-kaya dudu anake dhewe sanajan rekasane tanpa guna ora diperduli amarga ora kaparingan kawicaksanan dening Gusti Allah lan ora dipandhumi pangertan menawa kekablak kalawan gumunggung
banjur geguyu jaran lan kang nunggangi. Apa sira kang aweh karosan marang jaran? Apa sira kang nyandangi suri ing kitoke? Apa sira kang bisa akeh mlumpat kaya walang? Panggabere kang ngegirisi medeni. Anggone takur-takur ing lemah kelawan gembira. Anggone maju medhokake genggaman kelawan kekuatan. Sabarang kang ngegirisi digeguyu sarta ora tau wedi. Apa dene ora gelem mundur menawa arep-arepan karo pedang. Gendong panah kamrincing ing sandhure. Tumbak lan tolok pating seleret. Kalawan ringas lan galak. Lemah dikemah-kemah. Sarto banget. Notole menawa kurmu unining kala sangka. Ngerik-ngerik menawa kala sangka kaunekake. Lan saka ing kaduan wis bisa ngambus anane perang. Bantering abane para panggede tuwin sura ing wadya kala. Apa kapinteranira kang mulang mabur manuk ulung kelawan negara kiswiwini ngener mangidul. Apa marga saka perintahira manuk beri iku anggone banjur mumbul langsung ing panggonan kang dhuwur. Anggone manggon langsung ana ing Gunung Parang, ing pucaking Gunung Parang lan ing gunung kang angel ing munggahan. Ana ing kono anggone ingak-inguk madik-madik memangsane. Mertane ngingat-ngingetake saka ing kaduan. Anake padha nokop getih. Lak ngendi ana batang manuk beri mesti ana ing kono. Ayub ngisorake awake ana ing ngarsane Allah. Sandiwa tumuli ngambeti pangandikane marang Ayub. Si juru panutuh apa isih arep mabeni marang Kang Maha Kuwasa? Kang ngancat marang Gusti Allah iku supaya mangsulana. Ing kono unjuke Ayub marang Sandiwa. Saestu kawula menika asor sanget. Kawula badhe ngaturaken wangsulan menapa dhateng paduka. Cangkem kawula kawula tutupi kalayan tangan. Sepisan kawula sampun gadah pangucap nanging badhe boten kawula lairaken malih. Malah kaping kalih nanging boten badhe kawula lajengaken. Mekaten kawula sampun maos kitab Ayub dumugi Ayub 3:9. Lan kawula badhe nglajengaken maos kitab Ayub salajengipun nggih menika Ayub kawan dosa wonten ing wekdal ingkang badhe dhateng mekaten matur nuwun.